Anengge nagri pundita kang kaeka adidasa purwa. Adilinuwe dasa 10 purwa witan sanadyan kathah titahing dewa kasangga pertiwi kasongane akasa kapiting samudra kathah ingkang samya hanggana raras. Boten kadi nagri Wirata, nagri ageng panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung. Sinten to ingkang ngrenggani nagri Wirata? Inggih menika wonten kitha ageng nagri Wirata. Tuhu punika satriya agung. Satriya agung ingkang nyamudana. Ingkang sepindhah samudananipun Narendra Ngamarta inggih menika Dwija Kangka. Nomor kalih panenggak Pandhawa Raden Harya Werkudara. Sesinglone Balawa Jaka Balawa ya Jagal Abilawa. Ingkang panenggah Pandhawa Raden Harjuna inggih menika Raden Arjuna inggih Permadi asesinglon Wrihatnala. Ingkang nomor sekawan Pinten kalian Tangsen sesinglonipun Grantika kalian Tripala. Pangudastanan indriya ingkang dereng kawijiling lesan. Balawa Balawa sun wespadakake kari-kari iki kaya dene sira kurang mrena ing penggalih. Merga sabab apa kleru pun kakang anggone ndadekake sira nandhang sengsara 12 taun ana tengahing alas terus umpetan salawase setahun. Kakang Mas Balawa, kula namung nyendikaaken dawuhipun Koko Prabu inggih menika Kakang Dwija Kangka. Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula namung nderek Koko Prabu kemawon. Semanten ugi kula Kakang Mas. Wah. Kowe kuwi guneman apa? Kowe kuwi guneman apa? Beda karo Balawa. Balawa iki kawula nagara Wirata. Sak mobah musike negara Wirata aku kudu ngerti. Mangertiya saiki negara Wirata kuwi paribasane kenek pedhut ampak-ampak mendung lelimengan. Padha karo pun Kakang Yayi, nanging Yayi pun Kakang durung pono apa kang dadi pedhut lelimengan. Wah, yen Balawa gamblang siji merga ratune wis sor perbawa karo patih sing dadi senopati ora ngwati negara, sing dadi punggawa negara malah gawe ontran-ontran arep adu jagone menungsa. Sing dadi jagone ya kuwi Raja Mala arep njongkeng kawibawan negara Wirata. Mengkono Yayi, mula saka kuwi Kakang aku njaluk pamit. Aku arep duweni atur karo Ratu Wirata. Iya iya Yayi. Iya iya Yayi. Pun Kakang amung njurung pangestu. Inggih Kakang Mas, kula namung ngestokaken dawuh paduka. Sembah kula nderek paduka Kakang Mas.